sana jilid kali halaman 6. Walahum riyen. Sampun? Diwaos sareng-sareng riyen. 1 2 3. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Walahum yungsorun. Ditahan. Yungsorun. 1 2 3. Walahum yungsorun. 1 2 3. Wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum azim. 1 2 3. Faqtulu anfusakum. 1 2 3. Wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. 1 2 3. Faqulna rimbuhum biba'diya. Hune pendek. Hu biba. 1 2 3. Faqulna rimbuhum biba'diha. Wa yaqtulunan nabiyyina bighairil haqq. 1 2 3. Hiya mawaqitu linnasi wal hajj. 1 2 3. Tabbat yada abi lahabin wa tab. 1 2 3. Wa aqimus sholata wa atuz zakah. 1 2 3. Laisatin nasara ala syai'. 1 2 3. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata. 1 2 3. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah. 1 2 3. In tubdus sadaqati fani'immahi. Qatifani immahi. 1 2 3. In tubdus sadaqati fani'immahi. 1 2 3. Allahu la ilaha illahu. 1 2 3. Al-hayyul qayyum. 1 2 3. Inna waliyallahu alladzi nazzala al-kitab. 1 2 3. Wa huwa yatawallas sholihin. Buat di 3 halaman 7. Ya, derenge kula waos riyen di jenengan perhatosaken ten halaman 7 baris pertama kali kedua niki sebutane al huruf al muqatta'ah utawa al ahruf al muqatta'ah. Nggih niku huruf-huruf hijaiyah sing didamel permulaan surat nggih, didamel permulaan surat. Nah, ten baris 1 kali 2 niku enten 2 tanda nggih, 2 tanda panjang. Enten sing damel tanda panjang alis nggih. Nah, tanda ini panjang nah, enten sing damel tanda fathah ngadeg nggih. Fathah ngadeg, fathah jumeneng nggih. Nek sing gambar alis kados kala mben niku panjange ngantos 5 harokat atau 6 harokat nggih. 2,5 alif sampai 3 alif. Sedangkan sing fathah ngadeg namung 2 harokat atau 1 alif. Oh niku.
Lajeng selain tanda panjang alis kali sing fathah ngadeg niku enten tasdid ten mriku, nggih. Tendukure mim, nggih. Tendukure mim enten sing wonten tasdite. Lek sing enten tanda tasdite berarti sing sadurunge mim niku kudu ditahan mendengung. Alif lam emme niku tadi ditahan. Mboten langsung alif lam mim mboten, tapi emme niku ditahan. Alif lam mim ngoten. Mulai sing pertama nginggil piyambak. Kula waos riyen mangke diwangsuli. Alif lam mim 1 2 3. Alif lam mim. Alif lam mim sod enten mantule 1 2 3. Alif lam mim sod. Alif lam mim ro 1 2 3. Alif lam mim ro. Roe namung 2 harokat mawon. Alif lam ro 1 2 3. Alif lam ro nun sod qaf hamim. Nah niki sing ngandhap niki sing kita kadang kata sing tasik kelentu panjangnya sing pundi. Yasin monggo. Yasin. Sing didawakno nemen sing pundi? Sin. Sing yae namung 2 harokat mawon. Toha 1 2 3. Toha hamim. Sing niki ain sin qaf niki kan mboten nenten tasdite, nggih, mboten nenten tasdite kaya sing nginggil alif lam mim. Tapi sing pas ain niku huruf n ain enge niku ditahan. Enge ditahan. Sing enge ya ditahan. Dadi huruf n sing samar ten gene ain niku ditahan. Huruf n ten gene sin ugi ditahan. Karena ain sin qaf niku nek ditulis cacah niku bentuke ain ya nun sukun, sin ya nun sukun, terus qaf alif fa. Nah, ain niku pucuke niku nun sukun. Nun sukun kepanggih ngajenge sin. Maka kados hukum sing dek mben niku nun mati atau tanwin yang bertemu selain itu dibaca samar dan kudu mendengung, kedah enten mendengung. Ain sin qaf 1 2 3. Ain sin Tosin Tosim mim Tosim mim Kaf ha ya ain sod 1 2 3. Kaf ha ya ain sod.
jenengan perhatosaken sing panjange namung 2 harokat atau 1 alif nggih niku ngangge fathah sing ngadeg, fathah mamdudah niku namung terbatas ten gene 5 huruf. Nek mboten ha nggih ya terus to utawa ha kalih ayo setunggal malih napa ha ya to ha kali napa setunggal ro. Nah, gitu. Makanya ten tajwid sebutane mat tabi'i harfi. Nah tabi'i harfi niku namung 5 huruf niku. Nggih niku huruf hijaiyah sing diwaos didamel ten ngene awal surat sing niku namung terdiri dari 5 huruf. Hayyun tahura. Ha ya to ha kali ro. Lintun niku nek didamel mat napa ngajenge huruf hijaiyah ngajenge surat maka panjangnya sampai 5 harokat atau 6 harof. Pun ngandhapi niki rada napa tarik napas mergi niki panjang ayat iki. In taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Tuh 2 3. In taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Nah, ten niku wau enten sing radi aneh. In taraka khaira nil nggih jenengan mirengaken nggih. Nek maos khaironil. Padahal niku secara tulisan niku sakjane diwaos khairon. Nggih kan? Fathaten. Tapi niku mboten angsal diwaos khairon biasa karena aturane ngenten. Hukum tajwid niku enten istilah nek umpami tanwin niku nak huruf nun mati ten ngene akhir. Babi ban bin bun nggih. Niku nek secara tulisan niku kan ba fathaten, ba kasroten, ba domaten. Secara tulisan kan ngoten. Tapi nek secara maos mboten ngoten. Secara maos niku ba kali nun. Bae di fathah biasa, nune disukun. Macane ban. Secara maos kan ngoten. Secara tulisan memang ba fathaten. Tapi lek secara maos ba kali nun, ban. Terus bin nggih ngoten ba di kasroh, terus nun sukun, bin. Bun nggih ngoten ba di dhammah, nun disukun. Dadi tanwin niku sakjane suarae nun mati. Maka ketika ngajenge niku bertemu dengan hamzah wasol niku alwasiyah niku lho. Alwasiyah niku alife. Alife kan enten kali mriki. Alife nggadahi ron, kali alife nggadahi alwasiyah. Lah sing alwasiyah niku alife namine alif wasilah karena alif mlebu tenggene al ta'rif. Lah karena hamzah wasol niku kan cirine nek tenggene wasol mboten kenek diwaca alife. Nek ten napa niku permulaan hamzah wasol ketinggal. Tapi nek ten tengah-tengah mboten saged ketinggal. Maka sing dikorbanno niku ron niku wau. Rone akhire dibalekno tenggene suara non mati tapi dikasro. Terus alife alwasiyah mboten ketinggal langsung tenggene lame disukun koyo biasa. Akhirnya mau se intaroka khaira nil nggih kula ulangi malih. Intaroka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Tuh 2 3. Intaroka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Innallaha
indahu ilmus sa'ah. 1 2 3. Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. 1 2 3. Tadri nafsum madza taksibu ghadan. Nafsum ditahan. Nafsum madza taksibu ghadan. Sibu ghadan, sibune pendek. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. 1 2 3. Tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir. Innallaha alimun khabir. Wa tawalla anhum hatta hin. Wa tawalla anhum hatta hin. Wa abshir fasawfa yubsirun. Fasawfa yub fa pendek. Fasawfa yubsirun. Ulangi 1 2 3. Fasawfa yubsirun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tiwang suli saking ngenggil, kalem-kalem mawon. 1 2 3. Alif lam mim. 1 2 3. Alif lam mim shad. 1 2 3. Alif lam mim ra. Gitu 2 3. Alif lam ra. 1 2 3. Nun. 1 2 3. Shad. 1 2 3. Qaf. 1 2 3. Hamim. Hai kepanjangan lu. Ulangi. Hamim. Kasih enter sih kepanjangan. Ulangi. Hamim. 1 2 3. Hamim. Ngandape. 1 2 3. Yasin. 1 2 3. Toha. Awas. 1 2 3. Hamim. Awas niki. 1 2 3. Ain
sing qaf. Sing panjang sanes a. Nggih. Aing sing qaf. Dadi sanes aing. Boten aing. Dadi langsung aing sing qaf. Ulangi 1 2 3. Aing sing qaf. 1 2 3. Sin 1 2 3. Sin mim. Nggih, 1 2 3. Kaf ha ya ain shad. Nggih. Tarik napas 1 2 3. In taraka khairanil wasiyatul lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf. 1 2 3. Innallaha 'indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil arham. 1 2 3. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Nggih, si ibune pendek nggih, ulangi wa ma tadri. 1 2 3. Wa ma tadri nafsum wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamus. 1 2 3. Innallaha alimun khabir. 1 2 3. Wa tawallanhu 3. Wa bashir fasawfa yusirun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shadaqallahul. Nggih, alhamdulillah. Benjing tetap di asto, nggih. Benjing tetap di asto, kali kita tetap latihan. Terus kita nenggo informasi saking Kemenak. Tolong ben pun pikantuk bocoran. Nek Juli insyaallah badhe diwontenaken wisuda tarsana ten ngene Kemenak. Kirangan nopo ten pendopo kabupaten, nopo cekap ten ngene Kemenak mangke nyusul. Tapi insyaallah wulan Juli. Mergi niki kan per semester. Nggih, per semester. Mangke Juli mangke santrine pun benten malih. Niki mboten kula tarik, mboten. Tetep kangge jenengan. Mangke untuk program sing semester kedua Juli ngantos Desember mangke wonten malih bantuan saking Basnas. Ini kan saking Basnas. Insyaallah nggih tetep 50. Tapi mangke sasaran jamaah pun benten. Sing mriki pun dianggap lulus. Nah, cuma mangke sing makili wisuda tentarsana nggih mboten sedanten. Nggih, mangke sak kecamatan namung dipilihi 7. Nah, 7 niku saking mriki kalih saking Gedangan. Gedangan niku nggih ngaos tarsana. Kirangan mangke napa sing mriki 6 Gedangan cukup situk mawon nggih.
mangke ningali atau mriki sekawan mriko 3 mangke nggih ningali. Pokok mungkin insyaallah sing ditunjuk kudu gelem. Sing ditunjuk kedah berangkat nggih. Pun mboten. Nggih, mboten napa-napa. Mriko diwisuda seneng ketemu kancane kok. Cuma maju dites. Mboten santai mawon. Mboten usah wedi, mboten santai mawon, pun. Sing penting diniati. Wah, kali jalan-jalan. Pun. Niki tasih enten waktu sakedhik enten sing ditanggupaken sadurunge kula. Nggih, monggo. Sinten? Sinten? Ya Allah. Nggih. Oh ya Allah. Gerah napa? Ten griya sakit napa ten mriki? Biasane tengah jenenge jenengan. Nggih kula kemutan. Nggih, ali C ngapunten nggih. Nggih kula kemutan. Oh nggih. Monggo kita dongaken sareng-sareng nggih. Mugi-mugi husnul khotimah nggih. Sedaya dosanipun di ngapunten dening Allah. Ganjarane ditampi, badai ditampi, ganjarane ditikelaken lan derajate diunggahken Allah. Insyaallah tergolong tiang-tiang ingkang sae. Kita dados seksi nggih, piyambake tiang sae nggih. Wong ngawase nggih rajin. Ala hadini wa ala kulli sholihah wa ala kulli man wasallam sholih. Nah khususon ila ruhi Mbah Semi asli ini Mbah Semi anu nih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wa jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ij'alna asulatan tawabban man qara'na min suratil Fatihah fi hadzal majlis hadiyatan minna wa silatan minka nazila wa barakatan syamila ila hadrati nabiyyina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi wal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin Wali jamil awlin syaitul qadir wa syaitul syaitul hasan wa syaitul sawrin sana fi dunya syaitul ya masyayikhna ya masyayikhna sadar fi madinah wali jami'i abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa akhwalina wa khalatina wa usulina wa fin sambil alina wa khususan ila ruhi basmi Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa wasi' madkhalaha wa akrim nuzulaha wa nawwir qabraha waghsilha bil ma'i wa thalji wal barad wa naqhiha min khataaya wa min al-abyad وبالدار خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها وادخلها الجنة وعندها من فتنة القبر وعذاب النار اللهم لا تحرم مجرها ولا تفتنا بعد ما غفر لنا ولها اللهم لا تنسى رحمة نسد الرحمة والفرد والنعمة والشفاعة لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم ارفع عنها الدرجات وكفر عنها السيئات واضرب لها الحسنات اللهم اجعل قبورها روضة من رياض الجنان ولا تجعلها حفرة من غفار النيران ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ربنا صغيرا اللهم اجعل ما قرنا لها سترا من النار وحجابا لها من النار وعتقا لها من النار وفكاكا لها من النار ونجاة لها من النار وسلامة من النار إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير بحق البشر النذير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mugi-mugi Mbah Semi pikantuk husnul khotimah saestu nggih. Niki lek ningali saking dinten sedone nggih dinten sae nggih. Wulan Muharram, wulan Suro, wulan sing dimulyakno Allah. Mugi semanten ugi Mbah Semi nggih termasuk tiyang sing dimulyakno Allah. Lan mugi-mugi sedaya dosa-dosanipun, kesalahanipun di ngapura. Sedanten para jamaah sing sering napa bermuamalah nggih, sering sosial kalih Bu Semi nggih, kula suwun ngiklasaken sedaya keluputane, kesalahane nggih, nek menawi wonten hakul adami umpami kok alit nggih diikhlasaken nggih. Umpami kok sekintene ageng nggih monggo mangke biasane urusan kali ahli waris nggih. Terus kita nggih dadi saksi saestu nek Mbah Semi niku pancen tiyang sae saestu nggih. Nderek jamaah nggih rutin, nggih nderek ngaos nggih rutin keroyo-royo nggih kadang masyaallah. Nggih kadang jawah ngoten niku nyuwun sepura ten kula ngapunten Pak Idam mboten saged nderek tapi kula mirengaken ngaos nggih kados sampai ngoten niku nggih. Mugi-mugi bijing kita saged kempal bijing ten kene akhirat Allah, ten surgane Allah, kempal sarang-sarang ngaos malih nggih. Mboten namung silaturahim ten dunya tapi mangke dados silaturahim sampai bijing ten kene surgane Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi keluarga ingkang ditinggalaken pikantuk kesabaran. Lan nek dongane Kanjeng Nabi, keluarga sing ditinggal niku mugi-mugi pikantuk ganti sing luwih sae. Nah, ganti sing luwih sae niku ya maknane macem-macem. Napa mangke enten keluarga baru, napa mangke kemudian keluarga sing ditinggalno diparingi kesabaran berlipat ganda kali Allah, diparingi ganjaran tikel-tikel kali Allah, kita mboten sempurna. Pokoke dongane Nabi nek enten keluarga sing ninggal niku ndongakno sing ditinggal niku keluargane mugi-mugi diparingi ganti sing luwih sae. Iki ngoten Mbah Semi nggih mangke insyaallah pun tenang nggih, pun tenang tugasi secara khalifah ngibadah pun mantun kantun cara uwong nggih alam barzah tengene alam akhirat Allah. Kantun sakniki kangge pengeling kita nggih bakal nyusul kantun ningali antriane niki mangke. Wis mugi-mugi sedaya kita sing kempal mriki ngaos saged diparingi husnul khotimah. Sedaya keluarga kita diparingi sakinah mawaddah warahmah. Lan sedaya anak keturunan kita diparingi anak keturunan kang saleh pun teman kula mboten saged matur kata-kata nggih. Nggih insyaallah mangke badhe asar kados sing dugi mangke insyaallah takziah sareng-sareng mawon nggih. Pun ngapunten ingkang kathah kita tutup subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten ingkang kathah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.